Walaupun secara spontanitas leh gawe lagu ning nyatane iso lumaku kanthi rancak tondo cinta dan terima kasih Dwi Jolaras Indonesia, saya yang menjadi ketua terhadap SMK PGRI 1 di Nganjuk Jawa Timur. Oh ngono. Iki lagu iki tanpa latihan ning langsung dikumandangke kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia bisa lumaku kanthi rancak nir ing sambikala ora ana cacar cewete mergo kanca-kancaku ya pendidikan tanpa beda lawan para siswa-siswi ana ing kene ya kanca-kanca akeh lulusan SMKI Surakarta juga lulusan ISI Surakarta. Heeh. Kepara sing ngendang wis dadi dosen ana ing ISI no. Oh ngono ya. Ya ngestokke dawuh. Heeh. Walaupun spontanitas nyatane ya iso digelarke. Heeh, ya nak. Ya. Kalau sindene cilik disikke. Oh, ngono. Iki sang bintang saka Kediri ya wis kepareng rawuh. Wis. Anak wedok si Niken Salindri. Ya, heeh. Bocah asra tau leren. Ya. Oh, ngono. Dongane tetep sehat terus, Nduk, kan. Amin. Ya, iki enek Mas Sumbang sinden kecil. Lagi sak kilan dure. Ini Nduk, ini Nduk. Ya kene.
Ini deh, truk. Mlaku rene aku nyawang kudu ngeblak. Bae kabutan Gelungan. Jan kaya nyunggi tompo. Lalu bahasa Jawa atau bahasa Indonesia? Cahayu. Dialognya. Bahasa Jawa. Bahasa Jawa saged, basa Jawa saged. Oh, nang ngono namine sinten? Selo. Sinten? Selo. Selo. Wedok ki Selo asmane. Selo sinten? Kepanjangannya. Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Oh, Selonika Gracio Dewi Ferdiansah. Ferdiansah nggih. Ya, wah luar biasa. Saniki kelas sekolah teng pundi sekolahe? Sekolah teng pundi? SDN 2 Payaman. SD, masih SD. SD. Kelas pinten? Kelas kali. Oh, kelas kali SD. Wis anakku lanang sing cilik dhewe nduk sampean. Wah, anakku yo anake Pak Dalang, cilik sak padha kowe. Pinter misuwi bapake. Ora. Kelas 2 SD. Oh, begitu. Nah. Cita-cita ingin jadi apa, Nduk? Penyanyi. Penyanyi. Penyanyi dangdut, penyanyi sinden, penyanyi kafe. Penyanyi ki oke lho, penyanyi ki. Ingin menjadi penyanyi apa? Sinden. Oh, sinden. Nah. Berarti penyanyi di panggung wayang atau di panggung gamelan ngono nggih. Oh. Kok sama nyinden sing ngongkon sapa? Papa. Papa? Oh, papa Dalang. Oh, bukan. Oh, anu bapake Yogo. Pengrawit, bukan? Oh, ibunya sinden. Bukan. Loh, kok kamu Pengrias manten. Pengrias manten. Oh, dadi sampean sing dandani ibuke sampean dhewe. Ibumu sing endi? Wah, lali nganggo kacamata niku. Wah, ibuke sampean luar biasa. Luar biasa. Nggih. Mang salam kangge warga masyarakat Nganjuk dan didoakan untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya, coba iso bicara dengan lantang atau enggak untuk lantang. Lantang kok pengen do bosok iki. Bicara dengan lantang. Oh, tak uyuhi raimu malah ngomongin lantang kok. Ayo anu untuk masyarakat di Nganjuk dan SMK PGRI 1 Nganjuk. Bisa enggak? Karena hari ini ulang tahun SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya, bisa enggak? Tak warai ya. Tak warai sampean madhep rono. Aja nyawang Pak Dalang, kok sampean kedanan karo Pak Dalang. Maksudnya kedanan pengen dadi bapake ngono lho. Wah. Yo, selamat dan sukses. Ayo. Selamat dan sukses Untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. untuk SMK PGRI 1 Nganjuk. Semoga kedepannya Semoga kedepannya semakin jaya selamanya. semoga Semakin semakin jaya selamanya. Nah, untuk Bapak Kepala Sekolah. Untuk Bapak Kepala Sekolah. Sama sing ngerti kepala sekolah namanya siapa? Pak Lukman. Pak Lukman. Nah, untuk Pak Lukman Kepala Sekolah di SMK PGRI 1 Nganjuk. Untuk Pak Lukman SMK PGRI 1 Nganjuk. Dan para Bapak Ibu guru semuanya. Dan para Bapak Ibu guru semuanya. Dan para Bapak Ibu guru semuanya. Semoga diberikan kesehatan, panjang umur, yang selalu diberikan kesuksesan lahir dan batin. Aja dawa-dawa. Pokoknya diberikan keselamatan dan kesehatan. Diberikan keselamatan dan kesehatan. Amin. Nah, nggih. Badhe nembang napa Cahayu? Selo. Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Oh, pakai gamelan atau pakai musik?
Pakai musik sama gamelan ya? Oh. Enggak bawa dulu atau gimana? Oh enggak, langsung nyanyi ya? Oh. Pakai mic enggak denger. Pakai ra. Oh, pakai ra. Ya. Kalau bicara pakai mic karena dalangnya agak budek kupingnya. Kalau sudah dilunasi agak budek. Pakai ra, Mas. Kacoro. Nyanyi we lagi ngerawe wis sampean iso nyidem wong sakmene kae. Kabeh madhep rene nonton sampean kenek madhep rono sitok nguyu bae. Ya. Ya. Sampean sing marahi nyanyi sapa? Belajar sendiri. Belajar sendiri. Lewat apa? YouTube? Oh, gitu. Kudu tak golekne gedang kudu tak untal kowe, Nduk. Ya, enek Cahayu pinter ngene iki ya. Biyen aku petuk Niken Salindri pertama kali ya sakmene iki. Saiki wis Niken wis gedene Ranjama. Ya, nembang ya, sing kendel ya. Nembang nyanyi harus pakai joget ya. Oke, siap. Oh, alah Nduk kok ya sampean kok ya apal luar kepala. Ngene iki nek aku ora nyangoni kok ya dosa hitungane. Ya Nduk, nggih sangu sekolah sesuk mriki. Karo Om Kangko mriki, karo Om nggih. Jenengan nyanyine lagu niki setunggal napa kalih? Apal malih mboten enten sing apal malih mboten? Enten satu apa dua lagune? Satu aja. Kalau satu itu 100, dua 200, pilih ini. Oh satu aja 100 juga enggak apa-apa. Oh ini terima kasih. Ini Salim. Terima kasih Salim karo Om. Oh sini. Selo semoga besok menjadi sinden yang hebat. So nek wis SMA jangan lupa daftar ke SMA PGRI 1 Nganjuk nggih. Nah, sekolah yang sangat luar biasa. Nggih, banter. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nah, iki kotangan saya mau kotangi apa to, Nduk? Sukses selalu ya, Nduk Cahayu. Selo. Nah, terima kasih. Oh, langger nggih. Ayo ngono. Aja dikekne bapakmu lho duwite, engko nggih otuk lho engko. Ora. Mbah nuwun. Ya, jan, ya. Ya. Iki gilirane sapa? Gilirane Genduk Niken Salindri no. Ya sing diantu-antu. Lawan para-para utamane bapak kepala sekolah. Ya. Ya lan bapak ibu guru juga siswa-siswi sing mapan ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk. Ya. Ngono ya. Iya Nduk, Niken Salindri diaturi jumeneng. Ngono pasumbang lelagon kok gen diatur karo Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya disupati musik Mas Coro. Nah, bentuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri, yuk. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu bapakku yang Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho Pak. Aku yo jek cilik lho Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sangu aku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaranmu kaya bayar aku akeh bayaranmu. Beda Pak, bayaran. Lho beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to Pak. Dadi ngene jenengane bapakku lho Pak. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Ya, Dene yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae Pak.
Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sanga nik sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi tak kene sik lho wis nek ora percaya takon ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tanya apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem apa? Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu, Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Pak. Panestune. Jangan pripun sehat. Sip, sehat, fit. Alhamdulillah. Niki acarane apa? Dies Natalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Kowe rene wis pira? Oh, mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Nggih, ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan, ndek wingi, Pak. Ah, tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, kene. Oh. Terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh. Ya, nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, leres sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres lho, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh, Pak. Ya. Nggih, benten kali SMK aku, Pak. SMK kamu. Ben dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya, makin jaya, makin jaya, makin jaya, makin jaya, makin jaya, makin jaya. Khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah Pak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinangan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kalau sing melambaikan tangan. Maksudnya sebelah jas biru. Lah kayak penjane Pak Lukman. Nggih, nggih sendal lho, Pak. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nangkap kowe. Heeh. Kan pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sida sidane. Ampun lho, Pak, ampun mikir kula larang lho, Pak. Lah ngomong. Saged dicicil niki Oh. Ndri. Cicil. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih, Pak nggih. Kaya nguntapil. Jalan jare. Kamu selaku juga dadi siswi ya? Kamu masih SMA ta, Nduk? Iya, masih, Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswa. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, ya Pak, ya semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Ini ya? Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Ya. Ya. Arep nembang apa? Manut. Ya. Arep nembang apa? Terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus napa sing kasar? Ya sing halus sih. Sing lah dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagek dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, kok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis tak dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, Iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa, Pak? Dari Sekarisa
Decoration request lagu kawitane Sinawang sukses selalu sekali sang Nganjuk. Ya iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian, Pak. Bawane manut. Nggih. Nek ora kleru kowe bawa sambung Panci Dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene nduk Ken. Nggih. Saka BKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli 2026. Astagfirullah, Pak. Cek suwe men. Sing lewati ulang tahun. Lah ya coba. Ya. Iki ana penggemar ya tau nanggap awake dhewe Mas Ruki saka Melandangan Pace. Ngaah. WA nembe kecetit bangkeane Mas mboten saged sowan ningali wonten ing YouTube. Salam kemawon kangge pemuda Melandangan Kidul yang sedang di lokasi pagelaran. Nyuwun lagon napa kemawon manut ya digarap. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Heeh. Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming ya ya kuwi penjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko gamelan Bali Mas Kangko gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal wonten Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen bincang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso ya nak baca nak Tanono ingkang rupeda
Nanong nyun tak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no. Oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas tuh ya sing gedhe pangapunten
Rasanya kurang komplit Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dr. Andes Haji Lukman minangka dadi kepala sekolah wonten ing mriki dereng tindak panggung merga mbok menawa panjenengane kepengin sapet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Yap. Diaturi tindak panggung monggo Pak Lukman. Ya. Termasuk mengidolakan Genduk Niken Salindri. Oh, ngono ah. Keparang tindak mriki Pak. Ya ah. Engko sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh, ngono ah. Engko nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya ah, tandha tresna. Ah, yo turuk. Turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan Genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Nggih, Pak. Terima kasih atas kedatangannya di SMK PGR 1 Nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kalian Niken Salindri pun marem. Sampun. Sampun puas, Pak. Sampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula nderek pamit nggih, Pak. Kok sik to? Oh, sik arep nyandi. Ayo, wis puas kok e. Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Sampun Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak setiap tahun wayangan ngoten nggih. Insyaallah. Oh, ngoten. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen tahun ngarep nanggap malih. Nggih, insyaallah. Nggih, nggih. Pak nuwun berkah nggih, Pak. Matur suwun. Nggih.
Nggih, 1,5 juta Pak niku, nggih. Nggih. Oh niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe anu nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng mawon. Nggih. Napa lagu napa nduk niki mumpung. Napa, Bu? Bokong semok. Pripun? Mas Joko. Lek Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Nggih. Badhe duet kali Pak. Sekolah Sekolah. Pak. Nggih. Panjenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan kenapa tuh Pak kesusu mawon Pak ya Allah. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten Pak. Loh, mboten kula niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bakekne mawon gitu. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet saka nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Oh, dalange mau saking mriki, sekolah mriki. Nggih. Nggih. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji? niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange mau sinten dalange mau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, mumpung wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oh, nggih. Selfie. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lah karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Ah ngoten. Pak. Nggih. Sampun, nggih. Bu anggap kula siswane nggih, Bu, nggih. Nggih. Enek anu wani ora dalange sore mau munggah rene wani ora sapa mau jenenge ayo. Dalange mau. Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat ki aku melu seneng. Ayo. Enten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Ah. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal namung siji Oh, sunggal. namung tunggal. Namine Mas sinten namine? Wani ora mau nyanti bocahe. Lek wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, nggih penyemangat. Wani ora. Oh ya wis langka lho duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan-lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia sambar karo pesawat terbang. Enak ora wani ora. Niki Ayo, Bapak. ha iki. Ini dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Jenengmu sapa coba Gus? Kula Dirli. Sapa? Dirli. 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 Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lha napa? Lek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada nganggo oh. Oh, apa meneh kangkong. Heeh. Purbo Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ya ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak.
Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Anu sama lah penyanyi apa Mas mau Mas? Heeh. Dadi nganjuk ki Akbar enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya dalang. Kali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titik ya, ya. Ayo. Suluk belok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan Dalang Ki Anom Suroto pas, Ki Purbo Asmoro pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, gawe o. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Rila lamun kelangan ora geketun. Trima lamun kataman sesari. Lagawa nalongso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa oning SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Mas. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Ya baten kok siap menyawamu ki. Gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora tatak-atine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cintai wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha ora terus ora tatak blas ngono kuwi sampean. Ora wani. Sing gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mau wedeni saka niken ki apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tak wedeni apa karo niken? Kata. Kata. Nggih. Contone siji wae. Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedaki gigrik atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, laras. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedenen nek. Makane wedi. Makane wedi. Iya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba gue. Asmara. Siang pantoro Kok fales to, ratri. Pak? Kok fales to? Ora. Nah, gitu. Siang pantoro ratri wong cipta pukulo. Ah. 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 Gamelan plus musik, yuk. Lintang Asmara. Terus, cah bagus. Wis duwe kendel suaramu yo apik. Semangat nek mau belajar menjadi seorang dalang nggih. Seorang dalang nek ditekuni tenan. Wah, anggeran wis ora kober leren, gitu. Nggih, amin. Duite meni akeh. Amin. So nek dadi dalang kondang aja roba rabi wae ya. Amin. Boleh. Ya, cah bagus. Iki wayang jenenge sapa iki? Sapa? Karo mik no. Jojroto. Salah ngawur. Lha sinten? Gondo Wartoyo iki jenenge. Salah, kuwi jenenge Gondo Supono. Iki jenenge anu lho, Patih Ngastina dhisik, Raden Gondomono. Nah, Nggih. heeh, golek longgar ngene Pak Kangkong. Nggih. Kok tak warai main. Maksudnya main wayang ngono lho. Ya bagus. Matur nuwun. Heeh.
Semangat selalu. Pastinipun, Pak. Ya. Salam go Mas Nggih. Handoko. Balowo. Oh, Balowo. Iso akbar handoko. Ya, adoe nang tenan Temanggung. Ya, kabar Balowo, maaf. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Shirley, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lewes dari dalang kondang aja lali nanggap niken salim. Amin. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jeneng? Gondomono. Gondomono. Ya biasa nggih. Ya. Sudah saling saya karo para sinden-sinden. Ya Pak, Apa? iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Kasihan Pak. Ya, Nduk selo ayo Nduk, tampil lagi Nduk. Nah. Sampai. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Oh, besok libur. Iya. Wes, saiki ketok nek ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Umat Kristiani. Selamat hari Natal. Ya. The wish on the well wish. Hah? Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Nek cakal mangsa nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine DKI jeneng kewan ki iso undang lho kan. Ora mesti Pak, jeneng kuwi lho. Aku lo kondang nek jeneng kewane Pak. Asline enek. Sopo? Niken Salindri tekek. Iya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No, sinden. Ya. Oke. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. No. Kok nano yang apa kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Muka aku ra payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Ya, nah, nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya toh lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah? Ngerti? Heeh, ngerti. Ken madhep ini dulu kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin Pak, aku nyontoni sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho Pak. Oh iya. Sing kae ya wis kae. Iya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik tok ganti sauri sik mau jawab dhewe. Lah suwi lho Pak nyawe Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak, bapak, iya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora enek apa-apa nih barang. Kok mini ya Ram, kok cantik ya Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu perhiasan ya. Terus lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo, sosoknya jadi warai lagu pop ya bunda ya. Lah warai lagu apa? Lagu sinden tuh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Misalnya kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bobo, Papa. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu Ken, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra sing asline Nganjuk saiki mapane ana ing Surakarta. Pak Guru Agung. Iya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Heeh, ya. Yuk. Mas Agus. Ayang-ayang. Nah, coba ngarah.
tadi motoku Mas Purane. Tahu kasakus ya. Ya. Pira? Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kemela anggen kelalap tresna datang kendhat saking cepet karewangi tapateni lahire tresna kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Oke sudah, ini tadi suaranya sudah bagus ya Pak ya. Bagus, bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contohnya jogetannya piye kan? Tolong kendangannya sing handset Mas Gugu. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enak ya. Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Oh, Urung iso keri sian. Tendangannya saya bisa bikin jogetnya Mas sing ngene-ngene ya Mas ya. Oke Mas, Mas Gugu. Halo, halo. Jaipong ae deh kayake. Mas Guru hai, Mas Guru hai, Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gugu iki wayahe kerja lho soalé Bu, masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijenan. Yo. Tangane ngene tangane. Heeh. Duk gede towo. Pak. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kemela anggen kelalap tresna datang kendhat saking cepet. Ayo tangane. Mendek. Bokonge ning mburi ngene, bokonge. Ayo tendang. Pengen terkenal pora, pengen bayarane larang pora, ayo. Tangane rada mundur, bokonge jentit. Nah, meding. Iki rada mendek. Yo. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kemela anggen kelalap tresna datang kendhat saking cepet munyer tarewangi tapateni munyer angsuti kasanya talien aku sliramu nyapa mambu to mambu. Lah ya sing prat-pratmu sapa? Karena tiba-tiba masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Gak duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Guru. Ya, ayo. Coba. Terima kasih Selo. Sama. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Tambah pintar, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lek ngarani Pak, wis nampa Apa? bayaran. Ya. Kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Nah. Terus semangat terus menjadi sindennya. Sering-sering, setiap hari harus belajar. Nanti kalau ada waktu main ke rumahnya Mbak Niken ya. Arep mau kayak apa lek Rono? Apa ae? Oh, apa ae? Sak jaluke. Kayak ono elmu sing anyar kan. Jojo to Pak, ya Allah. Terima kasih Nduk Silo. Dadah. Nggih. Sehat selalu. Mikir jadi ngomong. Nduk, niki wis istirahat dulu ya, Iya Nduk. Pak. Oh, nikan kok nganti goro-goro. Wah, melu aku nek awake sehat mending ngancik goro-goro barang urung gelem mulih. Oh, ngono. Iki isih ana pamundhut isih adoh saka